Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Selasa 18 Maret 2025. Cikal bakal channel ten desa Trosemen Sukoharjo. Nggih punika badhe sowan Kyai Langsur. Nggih punika Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Suryobrata. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Kyai Langsur, kula paringi mangertos makomipun. Saged dipadosi ten Google Map. Monggo. Makomipun sae dulur-dulur. Eyang Kyai Langsur nggih punika Kanjeng Gusti Pangeran Haryo punika pejuang melawan Belanda niku. Niki enten sejarahe kula wacake. Eyang Langsur rayi dalem sinuwun kaping 6 ing Surakarta, Solo disolong penjajah Belanda. Niki tahun kurang lebih 1725 Masehi. Mengke dulur-dulur saged ziarah sowan mriki mengke nyuwun lengkap sejarahipun. Niki kula mung paringi pirsa riyen. Sampun monggo ten makomipun Eyang Kyai Langsur. Tahun 1725 berarti nggih sampun 250 tahun yang lampau. Menika makomipun Eyang Kyai Langsur. Saged liwat mriki. Kula ndek wau sampun suluk kalih ndonga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Menika makomipun Eyang Kyai Langsur. Nggih punika Kanjeng Gusti Pangeran Suryobrata. Kula paring mangertos makomipun. Ini berjuang melawan Belanda nih. Kalih Pangeran Diponegoro. Niku enten Kalacakra nih. Menika dulur-dulur Kanjeng Gusti Pangeran Haryo. Sebelahipun garwanipun. Garwanipun niku enten 8 niki. Menika Nyai Langsur setunggal. Niki Nyai Langsur kalih. Nika Nyai Langsur 3. Menika Nyai Langsur sekawan.
Niki Nyai Langsor gangsal. Niki Nyai Langsor 6. Niki Nyai Langsor itu sakmenika Nyai Langsor 8. Ngaten dulur-dulur. Ten wingking mriku enten bekas napa niku? Prau napa nggih mengke dulur-dulur nyuwun pirsa piyambak. Wah niki videone paling panjang niki 6 menit niki. Kula damel 7 menit kula genepi 7 menit. Nggih, mengaten dulur-dulur, mbok menawi cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-share, di-like. Mengaten informasi dinten Selasa 17 Maret 2025. Ngaten. Niki nggile kula dereng paring mangertos niki nggile.